bisnis gandengan, oke okay, siap. Apa ya? ngimu wedus, peh kula bagian ngaret, Pak Bupati. Masa Allah. Ya wis wajar wong ora duit gitu, tapi yo pengin duit duit Akhirnya kula kalih rincang kula ditukokne wedus walu Ngarit karo jiber Jebor niku sing sak niki ngurusi jadwal kula nih Pak Bupati. Pondok sini belum rame. Is, santri santrine mek jiber karo sapa no mek no, santri no Akhire ber ngarit, poh jiber arep mlowec curapate ikhlas. Ibatine anae Gus fakir koyo ngene, kere koyo ngene kudu pindah pondok eh paling jiber. Akhire tak jak ngarit, wis ngowarit. Poh ngarit oh, iki diban nek ra kan sowi. Oleh sak petet oh, ya angel tenan. Ba kudu nesu no. Gek banen simpanan are wong, mas aku iki wong koyo nenyek kabeh. Wis masaku, deh, pakci, masaku ber, lho deh Pak Haji niku. Masaku koyo ngenyek bor, wong-wonge koyo ngenyek. Lha tapi yo pripuno Gus panjenengan ketok sobek koyo ngene. Wo yo wis ah. Wis ngene, lha wedal niku rokaan kula dereng ILA, sampurna mil wedal niku. Wis ngene bor. Iki ae de gradine. Mari ki ngopi nggir kali. Tak tukokne sak paksa Oke, okay, aku yo ono tenang. Wingko werbadine wedhus winge akeh ya to. Wong-wong tapuki cangkeme dhuwite. Ha ya to. Kini orang ngajinya itu ini ndareng, jadi kemelelet tenang aku yang ngono. Abahku lah waktu itu, gerah seteruk. Abah, ini ikdam pun nyambut gai, aku yang ngono. Oh, ah, oh, ah, ah. weh tenang, buat usah khawatir. Maka abah, tumbas ini alpat, aku yang ngono. Ngingu wadus walu, nantang bapak ini nukuk ini alpat. Iya tau, gagah sih. Lah aku ya bingung, orang terlalu belajar ini nyambut gai. Kini menukuk pondok lho pak, ngingu wadus.

Masya Allah, Turah eh pitu sing krodol. Wak bathine wedhus 7 iki, Mang, wedhus 7 lho ora wedhus sito. Iki mek 500.000. Akhire aku telepon kancaku Sidoarjo. Mas, wedhuse wis tak dol. Bathi pira, Gus? Wedhus 7 bathi 500.000. Wis ngene, Gus, dhuwite nggih sampean malah tak tambahi aja. Tak kirim ning kono kabeh karo brabak aku. ber, ini pakpo air diri lapri pun loh gos, orang pedus diupain air diri tambah kuru ceritanya yang situa e, tak tahu bakul pisan mas bata itu kukunir ini e, pedusnya e, cilik ini tenanan masih, ini gak ngapu sih aku, tenanan aku kemarin ini tak tahu mas bata, mas bata ini pinten patang atau sewu gos, masalah pedusnya so, patang atau sewu, ini anaknya loh ini lo, sikile ceklek, semper kaya gini karena kecepet Akhire dilabrak kalih bolo-bolo kula -bolo sing preman. Koe arep ngapusi guse ya. Wedhus wae sak juta kok tuku 400.000. Lah delok to sikire ceklek. Sikile ceklek kaya ngono kae lho, kuwi cara mlebu dadi gule. Dadi daging kuwi kena digedhekne dh delok si semper kaya ngono kae lho. cara wong lanang wis sangklir kae ngono. Sakire ya wis ngeneh, batenku kok baru kae ngaji. bobor aek diwi iki panjeneng kemlelet aek diwi lho titik karo Gusti Allah polane aek diwi ra karu karuan nyawang wong wis cilik urung-urung gayane ngerokok ndangak, ndangak, wis ndangak-ndangak kae wis ngeten iki iki lho iki lho hadis ngeten iki kula kula wacane ning arepe Jibril wong nggih Gus ternyata panjen bermasalah wis sadar bor nggih Gus wong kula niku ngesak idhik 100 wonten kemlelet nyawang wong cuwili wah lagi ya di iki kudu ditotone kudu diseleh lah nah, semenjak niki akhirnya dari kegiatan pengajian ngeten niki diniati di amal akhirat masya Allah segala sesuatunya ditata oleh Allah subhanahu wa ta'ala bahkan pangestuni pun masih bin niki kulo bangun niku tiga tempat tiga tempat yang kau nek bang wang rapopo <laughs> ya ramak <soho. laughs> adi jenengan muni pantes sih jenengan ini malah golek gulik ini aku ini pecatan jadi adik masih pin. beh bu nih jadi ngono wi inti pada malam hari ini apa jadikan tindak lampah panjenengan sebagai amal akhirat insya Allah dunia akan mendatangimu secara mengemis dan Allah akan membereskan semua keluh kesai panjenengan masalah-masalah panjenengan amin Allahumma amin Allah